Tibakno iki mang liwati omahe Pak Purnomo to. Gus Idam tak cegat, Gus Idam tak cegat. Gus Idam tak cegat. Nggih, matur suwun Gus, matur suwun. Piye? Boloe wong pusat, Guys. Gus Idam dicegat Pak Purnomo. Lah iya, tapi niki mboten enten pasene mboten enten. Dicowegat aku mang karo Pak Pur, dicowegat aku. Jadi Pak Wali dindek karo Pak Pur iki. Kok waget po, kira preman sapa iki? Enek apa iki ngono. Lah kok tibakno Pak Purnomo. Lho Pak Pur, aku kok teng mriki jenengan. Lah niki griya kula. Wah siap. Sik kula tak ning Banan sik. Engke lak nesu wong Banan aku ngono. Daripada pasien jenengan tambah aku. Cegat Pak Pur sak grup niki wae ning dalan ngono. Wah, bengok Pak Purnomo, masyaallah. Alhamdulillah niku ya wong nganu lho, pilihan lho. Sabar lho, abet lho. Sabar tenan lho ngopeni. Wah, lho sing paling angel iki ngomongi wong iki ngomongi sapa to? Jangan ngerti ora? Ning donya iki ngomongi wong iki sing angel mek wong loro. Wong gendeng karo jatuh cinta. Tenan wong jatuh cinta karo wong gendeng omong ana. Ra kenek, Pak. Wong gendeng kok omongi yo panggah ngengkleng ngene ya. Mek disawang tok ngene. Wong jatuh cinta kok omongi, "Nduk aja karo kae ngene-ngene." Gak iso, Mak. Gak iso. Nek sampean ra ngolehi, aku kawin lari, apa ora kesel. Lah wong ning nggen lho lempoh. Kok mah lari. Lha ya ora. Ya mek loro kuwi. Lah Pak Purnomo hebat kuwi. Hebat pinten lho santrine sakniki, Pak Pur. 100 muncul. Wah. Masya Allah, mikir apa wong-wong ibadah. Wis muga-muga dhewe sehat ya. Tenan aja mikir banter-banter. Mulakno aku ngaji karo tak selingi guyon ngene iki. Tenan urip wis abot tenan kok. Sirah wis kudu dibleki gabah.